Es jam 2 nek nganggo ayak-ayak alun. Ndendake wektu kedep tasma ombe truk metu ora kudu nganggo ayak-ayak. Nganggo sampak ya kena, nganggo tembangan ya kenging. Ngagem napa-napa niku kenging wantun iso metu. Kedep tasma aku selendang biru mbek kentak-kentong blang, kok kentak-kentong blang. Nyelaki janji. Ya, kula nyuwun suwantenipun Mbak Ria. Nah, mandak ngantuk kaya wis kekeselen le nimbang gula. Jenenge karo bakul kok ya. Monggo. Janji ya selendang biru selendang biru selendang biru selendang biru among Nora tekan batin setiamu kanca-kanca bareng. Nora tekan batin setiamu. Ya. Selendang biru. Monggo tetep ana dawaken srepek. Tetap ana janjimu tak tundel tak dangdeng. Tetap ana janjimu selendang biru. Oh sing sayang gentang-gentang Gareng biasane metune ming kedingklang-kedingklang kok dadak dikendang itu gendang kaya marem-mareme ya Truk. Ha iya. Derek Mangayu Bagya Pak Lurah wis diwisuda minangka dadi kepala desa. Ya. Ning desa Giri Tirta. Kecamatan Purwosari. Kabupaten Gunung Kidul. Wah iya. Muga-muga amanah ya Reng. Ora sakokean pertingsing, ora sakokean omongan sing akeh-akeh. Sing jeneng apa wae iki derajat apa wae iki waton kudu amanah. Ya. Aja kok mbawahi wong sak desa. Awak dhewe iki lho, Truk. Ya. Mbawahi sak rombongane rasane kaya mumet. Mula kudu duwe ati sing sabar, sing ikhlas, sing tawakal. Ayo to, Gong. Ha iya. Kudu tetep sabar. Mergo ngrangkani bayi akeh iki werna-werna sipate, werna watake. Ana sing saperangan penduduk watake ya melu sabar, melu ikhlas. Ana sing watake kuwi mrosal bedugal. Mula Pak Lurah kudu penggali sing jembar. Ya, paribasane usus kali praga, atene pandan sima. Mergo muarane ning kono utawa samudra. Ha iya. Bener ya. Ha iya. Ki sowan ning Giri Tirta ya. Terakhir sowan mrene kapan, Truk? Ya lagi pisan jaman awak dhewe katimbalan sowan kae kira-kira udakara ya 2 taun kepungkur. Ala kok bareng tekan kene kok saiki madhepe dipindah dek mben panggonge madhep mrana, saiki madhep rene. Mbok menawa diangkah supaya para penonton ki luwih priksa, luwih iso ngematke Reng. Ha iya, sing pancen ya pancen bener. Sing jeneng
apa jenenge iki blocking tempat iki pancen panentur apa jenenge iki penting iya mergo nek nganti waton masang panggung ku penontone rupek utawa ora cukup wah dadi geger ora karo-karuan ya sing arep ngadeg sing mburi ting brengok ya mening ting brengok nek nganti mbandemi ya terus nganti ana sing kena wiyaga apa ora wiyaga kuwi soalé kena krikil ya gak karo tak terus wah iya ming madik ngono. Wah, ya rentan kok ya. Sewengi nggo mikir terus kok ya. Pancen bener ayo. Ayo nyambung tetembangan ngarep mau. Ya, kejaba saka kuwi ya. Muga-muga Pak Lurah ya pinaringan bagas waras sing penting kuwi rek. Ngayomi sagung para kawula kuwi arepa sabar, arepa ikhlas. Nek awake ora sehat kuwi ya rekoso. Mula didongake kejaba amanah. Ya diparingi bagas waras. Amin, amin. Ora mung Pak Lurah terus, Pak Joko ya paringi sehat, usahane lancar. Heeh. Mau tak tembung mbok ya riki niki ben setahun pisan Pak Joko. Oh nggih, siap. Ngono ya. Iya, piyai ana, piyai duwe. Ana nawara sing urung diaturake, tambah siji meneh iki saka sedulur seni terus. Oh iya. Saka Klaten Adhiku Mas Anggit. Wo. Nyuwun tembang Rengu. Oh iya. Sing nyekar. Lho ayo sapa meneh Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Ayo wis ora apa-apa jeneng ngefan ki ning dhewe-dhewe kok. Heeh. Ning sadurunge kowe iki ayo padha ngrungokake Kutur Manggung terus. Kutut Manggung kok Kutut Manggung seharga 1.500.000 ya. Wis masuk nek rekeningmu wis tak talangi ora masalah. Ya. Sapa sing kepareng nyekar iki panjaluke Pak Ferry Raden Ferry biyen tau numbalak dhewe ning Ponjong meh semen kono terus nimbahi ning Tangerang ya. Ngersake Mbak Tatin. Wah ya ora apa-apa. Muga-muga Mas Ferry wis sare. Heeh. Ya ora wis sare kene mesti engko sesuk iso neruske nyetriming kok reng. Ah iya. Ayo Tin, disahke duwite. Oh iya. Duwite urung diparingke utawa durung diwenehi kok wis disahke. Tak keki aja kuwatir. Iya. Utut Manggung. Cengkok Ibu Candra Lukita. Weh. Nang kene ana tulisane ono. Ya. Ya. Wedan gregele urung. Kono nembang tak ngitung dit tak talangane engko ndak cerewet. Iya. Wangi. Penak ya. Apane, Tru? Ngono. Isra ta. Iku awak wis tak contoni kok ya mesa isih kemedunen. Ha ya ora apa-apa. Atin ki arah-arahe medun. Semono. Heh? Semono. Sepira? Semene. Rasa diwarai ta aku wedi. Ya wis tak meneng wae. Ya. Oh mayang kok kon meneng wae. Malahane sak leran iki ngombe intunal terus turu sak Kutut Manggung.
Mas. Rasa muni ayo ora apa-apa, salah ora apa-apa ngeboti karo tengah yuta. kok ya akeh banget ya. Ayo akeh piyayi percaya kok ya. Becak ya mumpluk kempole tenan. Ning plang Raketang sesuk-esuk Pak Ferry suduk salira. Ngopo? Getun. Lho, lah ya ngono kok cengake kok ora entuk dipedhot. Cengkok apa kuwi? Cengkok balapan motor. Keringat ya keringan ana apa lho malah ana apa iki ana susunan oh lho Pak Ferry kirim foto wisan. Foto apa? Oh iki lho kaya nesu wong iki. Lah piye ra sida? Sida. Ora apa-apa. Anggung nyamet manas ati Ya. Waduh. Wah. Ah ya, liyane kon manggung ora Tin? Manut. Ayo manggung ya gawe 100. Lah manut aku. Lah ya ora apa-apa kok ya. Saweran banyak iki ya kancane didumi ora apa-apa. Ya. Wis 100 ping 7 kowe isih keturunan 900. Lah engko ya gone. Ya gane rasa ngono kuwi. Iso diblusukke ro gendere kowe. Nenenino. Mulai iki pengendar iki tukokno pulsa 20.000. Iya. Beres. Beres. Beres ya. Dek ya nek nukokke ming on mayang ana wong guyu. 20.000. Ya coba saka Mbak Ria. Ya. Ketekung ming manggung tok Mbak, mengko ndak. Anu iki engko nek diparingi karo Mbak Tatin iki piyayine lembah mana, blobolo mandhap asor betah ngelih. Apa? Blobolo mandhap asor betah ngelih. Iya. Ya monggo. Ketekung. Ketekung. Iya. Kong. Nek pisan Gas. Kong. Ah, kutute apik iki. Iya.
Jejere meneh, ayo Tiwi. Yo. Waduh, kutut kok cilik banget. Kutut lokal. Ha iya. Biasane gue Iki kutut po Ancol galengan. Kae gemak sawah yoga kudu Ancol galengan. Wis sing druntal-druntul ae lho. Ha iya, kae gemak sawah. Nek weruh wong terus tingatiku terus drantral. Kae gemak. Aku abang sawah, gemak kebon ngono kae. Beda karo gemak dingu kae beda. Oh iya. Ayo. Ketekung. Aja gagas karo pawakan, anggunge malah wol. Kung. Nah, ta. Beda karo Mbak Ria iki mau awake lemu malah ming ketekung. Nek kowe seneng sing endi, Kong? Aku seneng sing lirih. Ketekung. Yo, nek dipetheti terus seru terus aku melayu. Hor, waduh. Ah iya. Coba Ika, ayo Ika. Ayo Ik. Apik iki ya ayo kutut Tanjung Sari kok. Ayo jejere kutut. Wah, iki kutut cenanangan mesti. Kok cenanangan? Iki nang kurungan mesti nglubuk-nglubuk ra karo-karoan kae. Nabraki kurungan. Ya wis ben ora. Yo, ayo sa. Ketekung. Wo nyatane apik ngono kok ya. Ayo ora apa-apa. Ah, iki ayo kliak sapa kutut saka Kebumen. Heeh. Ur ketekek. Ketekuk napa, Pak? Apa? Ketekuk. Ur ketekuk. Aduh. Yo. Oh, glotin iki. Sentimen iku sing ngegong. Kepriwe? Sentimen ora dijak bareng sih. Sing ngegang aja kaya aku wis sigem. Hor ketekung gung aja dipitut. Aja didekep ya. Terus nek didekep ora aja dibekep kaya kowe, Mas. Aja dibekep kaya kowe, kemrungsung rikale mbekep. Nek wis bar ditutuk dung kaya kowe kareben menggema disin. Iya disotna. Ya agak rada suwe lagi didekep kaya kowe. Aja terus gung ora muni. Iya, ora apa-apa sentimen-timen. Sapa mau pamundutan neh Gong? Ora iki Pak Ferry pancen ya penggalihe longgar. Oh iya, transfer 1 juta kanggo wiyaga. Welae. Wiyaga. Wah. Piye? Langsung ayem langsung ditutuk tung. Iya ora apa-apa ora. Mayan. Iya. Sayu to ditumpang semene iki ming 20. Wis lumayan ora apa-apa kok ya. Iso nggo tuku aqua. Mangga. Mbak Ayu, ayo iki Mbak Ayu ki kutut manggunge Indonesia. Ya. Kironge mesti apa? Kutute mesti apik. Ya. Wah, piye? Modar ora. Modar ora kowe.
Iki kutut blesteran karo wong ngolet. Ha iya. Kataku. Sampe tenan. Heeh. Kuwi engko nek wis nganu tambah meneh, Tru. Heeh. Kataku. Mergo arep ngeces. Iya. Yo sing terakhir iki. Ya. Kutut sing wis tuwa dhewe. Kuwi wis mbrodol-mbrodol saben dina iki. Aku isih dingu kok. Wah, ya karang ya nggo tuwa-tuwa, anggunge ya jos tenan iki. Heeh. Ya. Ayo, Pras. Oh, piye? Lho, ora kalah. Wah, ora. Dong tau duwe to kutut ayan iki ya ngene iki. Iya. Sirahe munggah-munggah kae. Terus tiba trebok kutangi meneh. Heeh. Ayo teruske Mbak Tatin. Saya. Ya. Antil lho rek kowe ora. Ayo. Antil lho kowe. Ora dislering-sleringe. Saya dalu mundak. Mundak di. Asri. Wedan. Anu bareng entuk saweran sayuta sik ngenong le udut nganggo pipa e, Tru. Gading sajae. Gading apa? Pralon ngono kok. Pralon wis dienggo. Jijik kok. Mundak. Ya. Mangga. Mangga. Pring bongkotan digedhok tinggo celengan anyar dicolong maling nginten manten anyar dientup kala jengking kur syukur wong lanang lan pecicilan gowo banyu kok bececeran rupane ayu didol eceran rupa ayu galo duit 20.000 aku omong apa anane nek duit blas ora duwe dheweke kagol pikire ngruket aku sak kencenge dheweke tak kipatke tiba kluma ketok kadroke bareng dheweke ketok kadhoke kathokku mlodro ketok batrene masuk ha iya masuk kuwi lagu apa iki wah kowe ora pengalaman kuwi iki lagu rap nek cara saiki lagu rap jadu wow Gubagu akeh terus ana piringane sing diesek-esek kae heeh gubagu jenesi
gupa tangan kiwa nyekel pokok tangan tengen nyekel siduk iya ya aku mah nemokke nang nganu nang Instagram iku iya coba terus ketin Meleni sekondi. baleni saka ngarep Lah. Sekarang baleni saka jejer apa piye lah yo salahe kok dadak nggo kupakku. breng anggo ya seneng kowe sesuk ajar ngerep tin heeh Piye le ngarep piye? ayo ngono kuwi mau Alah mangga midanget midanget ingkang Utut manggung Banyumasan iki gerongane ngono kuwi. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya, tibake reng. Ya, mat-matan terus. Wangi-wangi ya la bapak perkutute njaluk ngombe. Eo, ea, eo, awe, eo. Heeh. Monggo. Omben. Nana. Ata omben Yo, tak tuntun. Ojo gagap. Ya.
Ngapa? Ora apa-apa aku muni. Muni piye? Kowe iki sinden ki aja tengen-tengen banget. Nek ana wong ngomong ki aja terus mandeg. Iya. Ya. Pakan nana pakan no ayo men beda karo cengkoke ngarep aja padha no ya bola bali nganggo mandek kowe nah iki sing rada angel sethithik neno ayo wing hati-hati kuwi edan apa sing edan lali jiwa ki mau turu ya turu lali jiwa kok turu lali jiwa ya edan ya ora nek turu lali ra ora aku ora tau lali kok nek turu nek kelalen turu kerep Dang tulung gendang ae oh ae kambati nganggo kaya nek bunyahni kae. Aduh. Lae wong bagus. Ngono, ya. Tekan nggon lae wong bagus, saiki ora mung ngaduh tok. Aduh. Lae wong bagus. Ayo, Din. Wah, jan marai ra jenak. Ngopo mung krungu wong aduh kok marai ra jenak. Lae wong bagus. Lae wong bagus. Stop. Waduh, iki Bagong ngarep. Ayo, kabeh kudu aduh kabeh. Ayo. Saka Mbak Ria mengidul. Mengidul apa nendi? Ben ra karo kiblat aku. Ndono pokoke. Prapatan belok kiri lurus wae. Iya. Ayo Mbak Ria. Aduh, lae wong bagus. Ming sakmono kuwi. Sakniki. Sok Minggu.
Aduh. Aduh. Heeh. Lae wong bagus. Wah, jantem aja. Ayo Wi, kowe ganti. Aduh. Ora seru liri wae. Engko waduh ngono. Aduh. Aduh. Gong orang isuh kok. Yo meneh yo. Aduh. Lae wong. Lae wong bagus. Ayo ganti Ika. Ya, wah kabeh iki ora pokoke engko nek dibagi mbok mimi obat, Pak. Ayo aku ngeman kok nek kebablasan flu tenan. Ayo iki. Duh. Ayo nek adu ora rong guyu. Marai ngegol-goli. Aduh kok, aduh. Ayo mangkel kok. Lagi arep aduh lho. Ayo gawe. Sabar to. Ya. Sabar iso ora? Ora iso aku. Nek ra saiki le aduh sok kapan meneh. Ya. Aduh. Aduh. Wah. Lae wong. Aduh. Wes. Iki sing terakhir ketoke gawe-gawe iki. Diketak wae. Lae wong bagus. Ya, ayo Elisa. Aduh, ayo belajar mesra. Iya. Yo. Duh. Keseron iki. Iya dong, cie. Ayo. Cah ora ngerti. Aku wis cilaka to. Kuwi nek ndek bojo Elisa iki marai tanggane do ngerti kabeh. Malam pertama metu saka kamar langsung enak tenang. Lae wong bagus ya. Lae wong bagus. Ayo Mbak Lian. Ayo nek Kebumen piye kok? Kiye? Ora kiye kok njur kiye ora. Yo. Kiye. Kula suwi mboten adu-adu nggih. Ora apa-apa, mulane sakit dikulinakna kaya kowe. Duh. Aduh. Ya, engko kabeh kok iki. Aduh. Terus? Aduh. Lae wong bagus. Nah, gene iso ming adohe kok ora iso. Liwati siji, Mbak Ayu. Ayo. Apik iki ra apa-apa, ya ngono kuwi sing tak karepake iki nganggo cengkok. Aduh. Wong seni kok. Heeh. Wong budaya iki ngono kuwi. Ayo. Dadi samun kaya wong ajar nembang kae. Boleh, Pak? Hah? Meleh ayo. Oh, meleh. Aduh. Iya, ya ngono kuwi sing tak senengke. Nah, aku terus tak tinggal lunga langsung. Goleki bulan liya. Wis kono sakarepmu. Heeh. Jejere ya, iki sing iki apa isi adu? Ya isih.
Laki Taming Yung ngono. Aduh. Oh, malah apik. Kok penak tenan. Ah. Nana. Yo, wi anu Tin. Yen tan waro setina kaya setahun. Ha, gari ngrampungke. Sah. Langsung wis tak etungke iki nya. Engko sinden-sinden tok wenehi pira terserah. Lah pira? Lah iki karo tengah yuta e. Maksudnya sindene dinehi pira? Tak sakarepmu kuwi hakmu kok nyelawi-nyelawi ya ora apa-apa. Yo, njelawe wae. Meng aduh kok. Piye? Meng aduh-aduh. Ya sakarepmu terserah kok. Iso aduh ki malah larang. Lah, Yo. raning mlincah kaya Jambu apa jeruk aku melu apa ento kendule apa sita apa ora dululi. Wah enak banget ning kambatane cara simbah-simbah mbiyen nganggo ngono kuwi to. Oh iya. Jambu apa jeruk aku melu apa ento kendule apa sita apa ora dululi. Penak ya. Jambu apa jeruk aku melu apa ento gendulak sih. Gendulak sih kek. Genduli apa sita apa ora dululi. Penak to rek, Gong. Wah, aku jan kelingan jaman semono. Jaman kapan? Kapan ya lali aku wis. Ah wong lali kok kelingan ora. Wong lali ora kelingan. Yo, rengune, Mbak. Ana Pertiwi. Yo. Ayo jumeneng, Mbak. Anak Pertiwi yo. Ayo jumeneng kok mriki mawon ora. Oh disuwuni kon jumeneng kok, Mbak. Saka pamundutan katuran sepados jumeneng. Ya. mangke kados ancel galeng, Pak. Ora. Rasa keloro-loro mengko. Ancel galeng niku napa ta? Ancel galeng ki manuk gemak sawah kae. Drundal-drundul, tingak-tinguk drundal-drundul. Mangga. Rengu diaturake. Ya, saka pamunan saka adikku Mas Anggit. Ya. Saka Klaten. Wah, ayo streaming langsung. Streaming ki langsung apa streaming kok rekaman kowe iki aneh. Oh, ya nek ayo. Mangga memanise merati bacaane mung kandas luas wira kane neno rina wengi montra tapan montang manting tanjena kang masira
gampang temen hamba beda ya mangga langgame sajake katon lengo Anten apa niku pilih sampun dangu ya sajake katon lengo bebasan ya noneno ya monggo
Pripun, Mbak? Hana Pertiwi? Ya, sing kepareng ngaturake pamundutan